wabarakatuh. Dumateng Bapak Ibu para dwija basa Jawi tataran SMP MTS Kabupaten Ponorogo pepanggihan malih kalih kula wonten ing adicara pepanggihan rutin MGMP basa Jawi tataran SMP MTS Kabupaten Ponorogo. Ing dinten menika keparenga kula badhe ngandharaken inggih menika kanthi rayaan basa rinengga dan pembelajarannya melalui daring. Jadi sekarang ini wonten ingkang kaping kalih inggih menika apa saha kados pundi basa rinengga menika. Ingkang kaping 3 inggih menika kados pundi piwucalanipun inggih menika lumantar daring. Utawi belajar di rumah yang memang ditetapkan oleh pemerintah pada masa pandemi COVID-19 ini. Kebijakan pemerintah untuk memutus mata rantai penyebaran virus corona. Di sini diharapkan bisa beraktivitas dari rumah, terutama yaitu bekerja, ibadah maupun sekolah. Hal tersebut beralasan dikatakan apa? Anak-anak atau peserta didik itu juga rawan terinfeksi COVID-19. Sedangkan yang kedua, guru utawi dwija saha tenaga kependidikan utawi tenaga pendidik menika perlu njagi saha mengantisipasi penyebaran virus corona. Lah saengga ing mriki ingkang ngemban jejiban minangka pangembaning praja menika marintahaken utawi paring inggih menika patokan inggih menika ingkang kaping sepisan satuan jenjang pendidikan berkoordinasi dengan dinas pendidikan setempat dalam menyelenggarakan pendidikan dan pembelajaran. Ingkang kaping kalih inggih menika persiapan guru dalam melaksanakan pembelajaran jarak jauh atau daring dan pemanfaatan teknologi. Kaping 3 inggih menika menyiapkan komponen pendidikan dan pembelajaran selama berlangsungnya BDR. Nah menika saged kita lampahi lan insyaallah kanthi inggih menika niat kangge inggih menika minteraken masisaken para siswa kula lan panjenengan sedaya kedah inggih menika cawe-cawe minangka dwija supados kegiatan belajar dari rumah utawi BDR menika saged dipun laksanakaken kanthi inggih menika becik. Pandemi ini merupakan kalau kita napa nggih raosaken kanthi positif menika akselerasi saking inggih menika lumampahi piwulangan ingkang badhe dateng. Sejatosipun mekaten. Pramila Kementerian Pendidikan lan Kebudayaan RI menika paring platform inggih menika Merdeka Belajar. Ing mriki Merdeka Belajar menika peserta didik diharapkan lebih mandiri dan bertanggung jawab dalam belajar. Salajengipun inggih menika menciptakan generasi unggul. Salah satu cirinya memiliki pendidikan
karakter. Dan ini memang kedah dipun laksanaken mliginipun ing piwucalan basa lan sastra Jawa ingkang satuhu kebak inggih menika pitutur-pitutur luhur, kebak wewangson luhur ingkang kedah dipun paringaken dhateng para siswa. Salajengipun visi pendidikan 2035 inggih menika untuk menjadi pembelajar seumur hidup yang unggul, terus berkembang, sejahtera dan berakhlak mulia dengan menumbuhkan nilai budaya Indonesia dan Pancasila. Menika visi pendidikan 2035 ingkang kedah kula lan panjenengan sedaya sekuyung minangka dwija wonten ing tantaran pawiyatan. Menika ndonipun inggih menika ngencengaken kecakapan hidup. Menika napa life skill menika sehingga lingkungan dan rumah sebagai laboratorium pembelajaran karena memang melakukan BDR atau belajar dari rumah. Ing mriki pun ajab Merdeka Belajar menika bisa sebagai pembudayaan buah budi manusia yang beradab. Lajeng merdeka lahir dan batin. Terus buah perjuangan dari dua kekuatan yaitu kodrat alam dan zamannya. Hasil akhirnya yaitu siswa harapan mandiri bertanggung jawab dapat mengatur dirinya sendiri. Lajeng proses pembelajaran yang memang diarahkan kepada kecakapan hidup inggih menika siswa dipun sangoni inggih menika siap hidup mandiri, bertanggung jawab dan dapat mengatur dirinya sendiri. Ing mriki dipun ajab ugi dipun paringi wekdal lan ruang belajar ingkang sak amba-ambainipun tebanipun menika magepokan ugi kalian majengipun teknologi nggih, majengipun teknologi ingkang pancen wonten internet, wonten ing inggih menika virtual menika mbruah. Nggih, menika mbruah. Lajeng memberi kesempatan untuk mengenal potensi dan masalah di lingkungannya. Lajeng ngadapipun inggih menika memberi kemudahan untuk mengakses pengetahuan. Menika jelas lumantar virtual menika taken dateng Mbah Google pun kajawab kathah-kathahipun nggih. Lajeng memberi kemudahan untuk bertukar pikiran dan saling mengenal. Jadilah rumah dan lingkungan sebagai laboratorium pembelajaran. Nah, ini di kalangan memang BDR sehingga fokusnya memang rumah dan lingkungan sekitarnya, di mana di situ memang kita sebagai guru diharapkan mampu memfasilitasi agar siswa yang ada di rumah itu mampu mewujudkan rumah dan lingkungannya itu sebagai laboratorium pembelajaran. Sangat-sangat angel mliginipun menawi dipun cakaken dhateng para siswa. Ing kurikulum Jawa Timur basa Rinenggo menika, materi basa Rinenggo menika wonten ing kelas 8 semester ganjil. Ing mriki kula badhe maosaken nggih menika werdi teges utawi definisi saking basa Rinenggo. Ing mriki para ahli weneh panemu yen basa Rinenggo kuwi saka gabungan tembung basa lan Rinenggo. Basa kabeh wis padha mangerteni tegese dene Rinenggo tegese dipacaki, dipaesi. Basa Rinenggo yaiku basa kang pinacak, basa kang dipajang-pajang, basa kang dipaesi, basa kang digawe bergas. Mulane basa Rinenggo uga diarani basa acakan utawa basa bergasan. Basa Rinenggo ngemu surasa kaendahan yaiku kaendahaning basa. Tembung-tembung kang jalari endah mau kaya dene bebasan, paribasan, saluka lan liya-liyane. Nah, menika magepokan basa Rinenggo ingkang pancen ing salebetipun basa Jawa, basa Rinenggo menika
wonten sambung rapetipun kalian basa-basa saderengipun basa ing jaman sakmenika tuwuh. Biasanipun wonten anggepan bilih basa sing endah kuwi basa-basa kang kacampur karo basa-basa Kawi, basa-basa Jawa kuno, basa-basa duk rikala semanten. Lah menika ingkang dados ingkang dados angeling para siswa inggih menika mangerteni babagan basa ring nenggo. Lajeng bolong menawi wonten ing tataran akademik ingkang sepisan menika wujud lajeng gaya bahasa lajeng ungkapan ingkang pungkasan bahasa susastra. Diksi yang dipilih adalah kata-kata yang memiliki makna yang sama atau hampir sama yang digabung dalam pemakaiannya. Seperti contohnya Bapak Ibu para dwija, Bagya Mulya, Suka Rena. Nah, dilihat dari dua kata tersebut yang memang merupakan frase, frase menika suatu bentuk susunan kata yang non predikatif atau tidak ada predikatnya. Diksi pada tembung saruja mengedepankan makna estetika. Kedua unsur tembung saruja memiliki makna yang hampir sama. Nah, sehingga tembung saruja itu dua kata yang digabung yang hampir sama. Bagya kalian mulya niku tegese nggih hampir sama. Suka kalih rena menika tegese juga hampir sama. Yang satu berbahagia, yang satu senang. Menika tembung saruja. Lajeng ingkang kaping dua kata atau lebih yang digandeng menjadi satu sehingga memiliki arti baru. Dalam bahasa Indonesia tembung campuran disebut kata majemuk. Diksi yang dipilih adalah kata-kata yang memiliki makna leksikon dan digabung dengan leksikon yang lain sehingga menimbulkan arti baru. Namun makna ini masih tetap bersifat denotatif. Contoh, cucuk lampah. Oke, tembung cucuk kali tembung lampah. Lajeng kembar mayang. Tembung kembar kali mayang. Oke. Dalam arti apa? Dua kata yang berbeda digabung menjadi satu, menjadi menjadi apa itu artinya berlainan atau menjadi arti baru. Menika nggih cucuk kalih lampah. Nggih. Cucuk lampah sebagai permulaan orang yang menari ketika mengiringi pengantin dalam memasuki tempat pengantin itu. Kemudian kembar mayang itu juga bukan kok kembar dan mayang tidak, tapi kembar mayang itu adalah salah satu piranti atau ubo rampen yang ada di dalam apa itu tempat pernikahan. Lajeng jadi dari kata keadaan disambung kata benda. Makna sesungguhnya dari sanepa atau keadaan sesuatu yang diibaratkan itu melebihi pernyataan verbal. Diksi terpilih menjadikan makna tembung sanepa bersifat konotatif dan antonimistik, bersifat kias dan memiliki makna berlawanan untuk menggambarkan keadaan yang sesungguhnya. Contoh, mengatakan nggih, eseme pahit madu, senyumnya pahit madu. Wardinipun senyumnya manis sekali. Madu itu manis tetapi masih dikatakan pahit. Berarti sesuatu yang diibaratkan masih itu manis luar biasa. Sehingga apa? Sehingga bermakna kias. Dalam arti dua kata tersebut itu digabungkan bermakna kias yang sifatnya adalah apa itu bisa melebihkan atau bisa juga berlawanan dengan keadaan yang ada. Oke, contoh, padahal madu itu sangat manis sekali, tetapi dikatakan pahit berarti manis luar biasa. Oke, menika.
Tembung entar tidak bisa leksikon atau secara mandiri. Pada tembung entar bermakna denotatif, namun setelah digabung dengan diksi atau leksikon yang lain menjadikan tembung entar itu bermakna konotatif. Contoh, amrih kecukupan kabutuhaning keluarga senajan adus keringet nggih makarya ora dadi apa. Lah, adus keringet menika tembung adus kali keringet. Nah, tembung adus menika denotatif, tembung keringet menika denotatif ning digabung dados setunggal menika ewah menjadi konotatif. Tegesipun menapa adus keringet menika? Adus keringet menika mempeng banget nggih. Bekerja sangat keras. Ya menika. Menika dipun wastani tembung entar. Vokal tersebut. Syarat persandian adalah kata pertama diakhiri dengan vokal dan kata kedua diawali dengan vokal. Oke, contoh, kata prapteng, tumekeng. Terdapat persandian perubahan vokal akibat menggabungkan kata dengan akhiran. Oke. Kata prapto plus ing menjadi prapteng. Di sini terdapat perubahan vokal a plus i menjadi e. Oke, menika dipun wastani nggih menika proses persandian. Menika tembung karepo. Lajeng kathah sanget tuladhanipun panjenengan kula kinten sampun mangertosi. Personifikasi seperti metafora, semai, simile, lajeng personifikasi. Gaya bahasa yang membandingkan tersebut dalam studi sastra Jawa disebut pepindan. Gaya bahasa lain yang digunakan dalam wacana pengantin yaitu repetisi, aliterasi, asonansi, hiperbola, dan litotes. Ini kalau di dalam contoh ketika menggunakan di dalam upacara pengantin. Demikian juga di yang lainnya, di wayang, di ketoprak itu juga banyak terjadi seperti itu. Kemudian di dalam studi Jawa juga itu ada condro, adalah melukiskan sesuatu dengan cara perbandingan menggunakan kata-kata indah. Ya, menawi dipun dudut, gaya bahasa di sini, dipun werdekaken bilih bab-bab ingkang magepokan kalih bandingaken menika saged kalebet gaya bahasa. Menika. Misalnya, Hamung Dimas Arifin Syah kang bisa metik sekar cepaka kang tuwuh ing madyaning Patamanan Karangmalang. Nggih. Dados sekar cepaka menika dipun bandingaken kalian garwa saking inggih menika anak Mas Handung Dimas Arifin Syah. Menika dadosipun dibandingkan kanthi cara langsung, nggih. Secara eksplisit menggunakan kata-kata pindo, kadya, lir, yayah, koyo. Oke. Keempatnya berarti seperti contoh ini ya. Pengantin kadya ratu miwah raja kang lenggah siniwaka ing dampar denta. Oke. Menika dipun pindhahaken menika kanthi cara penanda wonten kata penghubungnya menika nggih. Lajeng disebat ugi penginsanan atau memberikan gambaran benda mati yang dapat melakukan tindakan seperti manusia. Contoh, busanane pating galebyar kadya tatit samberan. Oke, dados pakaian busana itu digambarkan seperti tatit sesamberan.
gemerlap. Nggih, menika personifikasi. Purwakanthi guru basa utawi lumaksita, yaitu pengulangan kata, frasa atau klausa bagian kalimat yang dianggap penting untuk memberi tekanan dalam sebuah konteks yang sesuai. Contoh, penganten gesang mulya, gesang ingkang atut runtut rerentengan. Nggih. Terus gesang menika dipun baleni meneh sebagai napa nggih? Napa penekanan. Nggih, sebagai penekanan. Menika dalam studi Jawa disebut Purwakanthi guru nggih. Purwakanthi guru sastra. Nggih, contoh puput pepuntoning atur kula. Akhir kata saya. Ini perulangan konsonan P dan T. Lajeng wonten malih wijang wijiling wicara pangandikaning sang panawung krida. Jelas sekali perkataan sang pelaksana tugas atau pembicara. Ini perulangan konsonan W, J, dan Eng. Nggih, ngo. Diksi yang dipilih adalah kata-kata yang memiliki wujud fisik hampir mirip. Beberapa konsonan sama. Nggih, memiliki makna seiring yang bisa dipadukan satu sama lain sehingga menimbulkan arti yang dalam atau suara yang indah. Nggih. Dados umpami dipun unekaken nggih aliterasi ingkang salebetipun basa Jawa menika dipun wastani Purwakanthi guru sastra menika sangat-sangat indah nggih, sangat indah sekali karena ada istilahnya pengulangan-pengulangan konsonan. Nggih. Tadi adalah konsonan, sekarang bunyi vokal. Dalam studi Jawa disebut Purwakanthi guru swara, nggih. Nggih tuladhanipun nggih, gesangira penganten bagya mulya widada kalis sambikala, nggih. Menika cetha yen to dipun ambali nggih menika aksara swara A utawi A nggih menika. Nggih. Lajeng contoh gumbaing manah kadya kajugrukan wukir sari kebenan ing segara madu. Nggih, menika. Hiperbola pada contoh tersebut nggih yaitu kejugrukan wukir sari kalian kebenan segara madu menika dipun napa nggih? Dipun gambaraken, dipun luweh-luwehaken. Nggih. Menika diilustrasikan bahwa kebahagiaan seseorang yang telah mempertemukan jodoh anaknya seperti orang tertimpa gunung kembang atau bukit bunga, kejulukan wukir sari, wukir gunung, sari bunga. Bunga merupakan lambang kebahagiaan, tertimpa bukit bunga merupakan pernyataan luar biasa dalam hal kebahagiaan. Ungkapan tersebut mengandung makna kias. Demikian pula pernyataan kebanjiran lautan madu. Madu menika terasa manis, kebahagiaan yang luar biasa itu bagaikan orang kebanjiran lautan madu menika hiperbola dilebih-lebihkan, nggih, diluwih-luwihne. Lajeng rendahkan diri. Contoh, penganten cupet ing ngelmi muda punggung bebasane, nggih. Muda punggung bebasane, nggih. Penganten cupet ing ngelmi muda punggung, nggih. Tebih saking rupi. Lan sak piturute menika sesaktosipun boten tamtu nggambaraken kanyatan. Menika cara ingkang istilahipun merendahkan diri untuk meningkatkan mutu. Menika dipun wastani gaya basa litotes nggih menika. Banding-bandingan nggih. Kata ajek mengandung makna bahwa penggunaan kata-kata dalam peribahasa tidak boleh diganti dengan kata lain, disisipi atau dibalik-balik hingga mengubah makna. Contoh ing ngarsa Suntulodo ing madya mangun karsa tuturi handayani. Nggih menika. Mboten kok tulodo ing ngarsa, mboten ngoten nggih. Dados biasanya tidak bisa dibolak-balik. Menika peribahasa, nggih.
yang ajek pemakaiannya bermakna kias serta menggunakan perbandingan penggambaran yang digambarkan sifat manusia. Ciri bebasan ini tidak menggunakan subjek, tidak menggunakan subjek. Jadi mboten wonten jejeripun, nggih menika. Contonipun arep jamure wong, arep jamure moh watange, bukan wong matane tapi moh watange. Arep jamure moh watange. Nggih menika. Menika bebasan. Lajeng ingkang kaping dan kata yang menjadi penggambar perbandingan berada di depan sebagai subjek kalimat. Oke, saloka ini juga bermakna kias. Perbedaannya dengan bebasan, saloka memiliki subjek, sedangkan bebasan tidak memiliki subjek. Dados dipun imut menawi saloka menika kedah wonten subjekipun, menawi bebasan menika wonten. Nggih, menika. Agar lebih jelasnya, perhatikan contoh berikut. Gegayuhan mono diterepake karo kekuatan. Lah yen keduren sengara kelakon kaya dene cebol gayuh lintang ketipang rangsang gunung. Jadi ada subjeknya, ada yaitu di sini subjeknya adalah apa? Apa itu cebol sama ketipang. Nggih menika saloka. Kalen sesonderan, nggih, sesonderan. Apuranto yen wonten lepat kawula. Jenang sela adalah jenang tanah kapur. Orang Jawa menyebut apu atau enjet, nggih, maka jawabnya terletak pada apuranto. Maafmu, nggih. Wader kalen sesonderan adalah ikan wader di sungai yang memiliki sonder, semacam benang mengurai di bawah sirip bagian bawah ikan. Demikian disebut ikan sepat. Maka jawabnya lepat. Maksud sebenarnya pewicara atau pembicara tersebut mengatakan jika ada kesalahan saya mohon maaf menika wangsalan. Nah wangsalan menika pancen sedikit sedikit rumit, sedikit jlimet nggih menika sebab wonten batangan-batangan atau ada jawaban-jawaban yang memang harus diketahui oleh mitra bicara. Kalau mitra bicara tidak mengetahui pasti tidak akan tahu maksudnya. Menika. Lajeng wonten perhatikan berikut ini. Tumapake ngadicara ijab kabul palakrama ing dina kang pilih anggara Nis itu Sawal 1934 lamun sinengkalan catur Agni manjing ing bumi. Lah menika sengkalanipun catur Agni manjing ing bumi. Nah menika angkanipun menika catur menika sekawan, Agni menika 3, manjing menika 9, ing bumi menika setunggal. Menika adalah watak kata. Kemudian untuk 4391 menentukan tahun yang harus dibalik penyusunannya sehingga menjadi tahun 1934. Jadi dipun walik menawi sengkalan menika saking ngajeng kewingking menawi maosipun saking dipun walik sehingga 4391 menjadi 1934 tahun Jawi nggih menika ingkang magepokan kalih sengkalan nggih. Pralambang sebetulnya tidak memiliki unsur yang baku, artinya bisa direka-reka dalam hal perlambang dan reka-reka, nggih, dan reka, nggih, otak-atik matuk orang Jawa. Dalam hal ini orang Jawa menika ahlinipun otak-atik matuk. Sehingga kathah ingkang nuhaken pralambang ingkang dipun wujudaken dening tiyang Jawi, nggih. Estetika pralambang menika mengedepankan makna dan sifat pelambang. Contoh, Antiga wis pincah pralambanging bibit kawit amprih risang panganting enggal pinaringan momongan nggih. Menika Antiga wis pecah menika minangka pralambang supados menapa supados
mangkinipun sang pinanganten ingkang nembe dipun resepsi utawi dipun ijab kala wau saged pinarimang momongan menika sing katresnan bebrayan nggih menika pralambang yaitu serikat parian 2 baris dalam bahasa Indonesia disebut pantun kilat. Ada juga parian 2 baris. Pada parian 2 baris, baris pertama disebut sampiran, baris kedua isi. Pada parian 4 baris, 2 baris awal merupakan sampiran, 2 baris terakhir merupakan isi. Oleh karena itu kata yang dipilih adalah kata-kata yang berpotensi untuk permainan sajak vokal yang sama, ya, atau persajaan dan memiliki dukungan makna yang cocok. Jadi bukan hanya bermain persajaan tetapi tidak bermakna, ya. Jadi dalam hal parian ini modelnya persajaan, tetapi persajaan yang harus ada maknanya. Contohnya menika sajak lajeng wonten melih neng pasar tuku gula, pasare neng Purbalingga. Duwe gawe nimbali kula mugia besok munggah swarga. Nggih menika. Terus ada persajaan yang satu adalah 2 baris, yang satu adalah 4 baris. Menika. Nah, dipun jlentrehake basa limrahipun lajeng dipun cobi nggih menika basa rinengganipun kados pundi. Tuladhanipun, apa jenengmu? Saged mangke ing basa rinengga dipun damel sapa kang dados senambating wangi. Lajeng mangan bareng. Ing basa rinengga dipun gantos kembul bujana Andrawina. Nggih mboten bujana ning bujana. Lajeng mati tinimbalan ing ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwaos. Aku wis ngerti karepmu. Basa renengganipun aku wis ndodho apa kang dadi adrenging atimu. Lajeng digdaya banget. Basa lumrahipun mengaten basa renengganipun ora tapak paluning pandhe sisaning Gurindra. Wonten melih kaget lir tinebak ing wong tuna sinamber gelap lepat. Lajeng pitu kalah menika saged masrah bongkokan. Menika Panggih ingkang nate kuwocakaken menika guru nggih minimal menika kula kinten panjenengan saged ngrembakaken kanthi kreatif malih nggih menika. Ingkang kaping sepisan menika dipun samektaken PowerPoint ingkang isinipun materi bab basa rinengga. Lajeng ing salebetipun dipun kantheni kalian video saged wujudipun video pambiyawara, pamedhar sabda, wayang, ketoprak ingkang satuhu dhateng mriku dipun pilih sekintenipun wonten kathah basa rinengganipun. Ing mriku mangke kadhawan ngamati nggih, kadhawan ngamati utawi kadhawan nintingi niti priksa kanthi menika nyerat bab-bab sing penting sing sekintenipun teng mriku wonten inggih menika kagolong basa rinengga nggih. Lajeng wondene penugasan utawi jejiban menika saged lumantar Google Form utawi kuisis nggih. Menawi langkung seneng para lare-lare nggih para siswa menika ngagem kuisis. Kedahipun menika wonten workshop utawi wonten pelatihan ingkang gumathok babagan menika nggih. Google Form kalian kuisis menika dipun napa nggih dipun damel menika penugasan kanthi cara kreatif ingkang magepokan kalih napa dipun share kala wau nggih. Lah kaajab penugasan kala wau sageta penugasan ingkang saged nuwuhaken inggih menika
HOTS nggih, berpikir tingkat tinggi para siswa. Tuladanipun mekaten. Tuladanipun golek ana tetembungan kang ana ing video ketoprak kang diandharake dening paraga iki sing isine ya kuwi tantang-tantangan. Nah, seperti itu. Nggih. Utawi coba goleka utawa jingleng ana maneh video kang wis di-share mau golek ana ya kuwi tetembungan kang kagolong basa Renengga kang gambarake kahanan sing endah utawa kahanan sing sedih ugi saged. Nggih lan sak piturutipun nggih. Lajeng saenipun inggih menika sakbibaripun para siswa menika ngrampungi jejibanipun para duca enggal-enggal inggih menika feedback utawi umpan balik. Sebab menapa sebab kersanipun para siswa menika ngertos kanthi cepet. Sebab kula lan panjenengan sedaya menika mangertos bilih tipikal anak sekarang itu tipikal yang serba cepat nggih. Mengke menawi mboten rikat nggih sok mangsa kala ewuh aya utawi radi napa nggih? Radi kirang sekeca ing inggih menika para siswanipun. Saengga dipun ajab para dwija enggal-enggal inggih menika nindakaken umpan feedback saking jejiban ingkang sampun kaparingaken. Menika saged lumantar media sosial utawi ugi saged Google Classroom wonten ing perangan forum saged. Nggih, utawi mengke dipun kirim via email ingkang sampun dipun istilahnya dipun napa nggih inventarisasi dening para siswa kala wau nggih menika. Nggih andharan kula ing tetemonan MGMP dinten menika nggih. Teng mriki wonten inggih menika unen-unen Jawi nggih. Lan kula kinten ugi minangka gambaran kula lan panjenengan sedaya ing salebetipun dados dwija di masa pandemi Covid-19 ini. Nggih. Alon-alon waton klakon nggih. Ngilmu itu kalakone kanthi laku jer basuki mawa biya. Nggih. Kula kinten itu sebagai pemompa semangat kita, nggih. Walaupun bagaimanapun juga dengan keterbatasan kita, asalkan kita bersemangat, asalkan kita mau terus bergerak maju, jangan kalah dengan keadaan, tetapi kita harus bisa menguasai keadaan, nggih. Menika wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.